Gak anu ta, Apa, Mas? gak padha nglayat Kanjeng Sinuwun ta? Waduh, wingi kate nglayat rowame Mas tak dalan-dalan, Mas. Mosok? Iya. Aku gak metu omah balas iki garapan numpuk sembarang kalir numpuk. Utange ya numpuk. Masa. Masalah. Oh, Kak, pengen nglayat ngono ya bukane anu ya, cuma macet iki lho sak dalan-dalan iki mau ya kudanan iki mau. Lah iya. Lho kono ya udan. Jare ono sing Udan banjir, tower jare ono sih. sing banjir. Banjir nggonku banjir kok. Kene lho, Endi? kidul iki lho, daerah Ngoro Mojokerto perbatasan Pasuruan lho, Mas. Mhm. Mojokerto Pasuruan niku banjir kok. Banjir. Ban sepeda motor wis gak ketok pisan. Lho. Kelep pisan. Wah. Iya. Iso Ya dukur iku dipacini berarti. Loh, temenan kok tak kirimi anu ta. Beke iso Videone dipancini. arek-arek. Lho, casting HP. Timbang repot, timbang stres ya. Iya. Awake dhewe hitungan ae. Ngitung. Sabsit. Iya. Oh, ngitung ya Budal ya. ngitung. Budal. Iya. Iya. Sugeng mirengaken kitungan kula pepeling ugi paring tulodo titit duladulit suarane soling larase pedhit ana arek ekonomi sulit pacakane koyok sing paling elit iki cerita soal tuan putri mekadal mekedel rodok kemaki kudune gemi malah cek acek ot sopi utange numpuk dhuwur sak gunung Merapi Iki enek parikan kisahe Kanjeng Pangeran areke males nyandak gawean klimbrak-klimbruk koyok gombal tumpukan kerjane mek sanyukan tapi kakean sambatan sakjane yo eman-eman iku wujud mental gatel-gatelan arek nom-noman kok yo ceketek kenek diarani iku nom-noman tae dikandani entek ngamek kurang golek demi masa depan besok yen tuwek ojo males budidaya kabeh iku jer basuki mawa beo ayo dilereni kabeh tumindak Allah karepen ayem besok yen tuwa cekap semanten atur kawula nek mboten tepak nedhi sepuro Lah kok jostis ngono cengkok mudik. Oh, Oh, enak sumpah. Wis.